untuk garis bawah ya sayang. Yes bro, Sekar Jagat Audio. Kang Mas kesayangan, koyo ngopo rasane ati iki, suwe ra krungu pawartamu, bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani, di DM di WA kok ra balesi. Opo sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane apa wis ono gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnoku ora bakal ilang. Kang Mas jaganen tresnoku, koyo dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke bring pangeran, yen pasti jodoh ora bakal kurang kalah. Mas Anu asal Sekar Jagat Audio asik. Mas Kang Mas sing tak tresnani, di DM di WA kok ra balesi. Opo sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi. Ayo, aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane opo wis ono gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnoku ora bakal ilang. Aku ra ngemis ning atiku miris, curiga rasane opo wis ono gantine. Kamangka aku isih sayang, tresnoku ora bakal ilang. Kang Mas jaganen tresnoku.